Cilik iki sing bayi. Lan ngaton yen kok pun kakak. Wis mulane kuwi sing tak jan. Sira mung ngrasani Gusti kagaya iso. Kimet ing mengguni oleh kuwi barang sira lawan bukan jaman duwe kapentenan kana ayo kimet ing mengguni bisa ilang sak iwung tekene ana ing Suruh jadi orang senajan kekurangan sandalan nanging kentut tujune mau mituhu apa sing didhawuhi kawan kakang iki musuh badhe mulya mergo yen kowe iki menung sing ngajeni yen kowe kakang iki salah sawiji pikiran utawa kanggo tulodo sak keluarga dadi sing tak jane wong jen dinajen iki ngurang-ngurangake bondo lan donya rancak lan pangkat nanging yen awake dhewe bisa nyepondhokake sapa yen to aku tau cilik bisa ngajeni lawan pimpinane utawa pengayomane yen to wong lanang yen to bisa ngajeni wong sing duwe bondo donya nanging kanthi gumrakok ya kuwi kanthi adhasar yen to pawan setunggal kalau kata sepun saat kemarin sangat kemudian meskipun tak gajah tanpa terus berikan pati untuk saya oke cek untuk tidak dilimpahkan tentang berpindah yen kepentingan kami pun kersuk terahu buatan tingkrong Roporos penjenami kok supaya murni supaya mukti menika asmanipun Sindula Ngaleksa Jagat Salendra ing Kalingga itu usah nggegerake owasisanipun biksu baru
dilakukan panungkentan pokoknya yentos sedaya kula sampun dipun pirsani kawula wonten ing salib sapesinipun kula namung kados menungso Atur jujur mawon sang biksu takbir saking Salindra kula dipun tangsian sakti Pedro Sakti langsung pemudanipun anak angger jenengan Salindra mengingatkan negara Singundoro kathah kawula gadah pandha nanging kedahipun biasa pepetan Dewi Tara mongko sang biksu jagat iku boten wonten ing wasis pepetan jalan bila kula bentus sambat tanah kemudian sang biksu ambil kula boyong pisan dosa Indra Loka ampun kesangipun panggilipun benerane kong albun dikatah ning saged ngengkok pepetan-pepetan kula kathah ingkang sae tinimbang bayu putih kok kula menika badhe nguncak diwaca mrejani janji nanging saged bayu mantap kita penjara itu badhe nyambil bayu putih Salindra nanging ini tekan menika kula sampun kaparingan dalem saking ngarsanipun atusipun wonten ing kelingan dan supados yasa pepetan palimana pramili tabat bayi langkung iki wedang menika kula treksaken benjang anggenipun kula pepetan wonten ing kelingan sampun karampungan kula saged tindak wonten ing Salindra aku sang biksu pancen sing naik daun orang sobanyo tenang kok awak dhewe kecelik mergo dhewe rasa pepetan candi Prambanan ana ing kaki ing alga yen kadosaken sang biksu kula matur nuwun gamelan teka panjenengan dari saged awit panjenengan rampungaken dosa candi Prambanan regelasi jan yen wonten karampungan umpami wonten utusan saking Salindra dosa dosa candi wonten ing matur nuwun aku ndalem pamit kula nyuwun pamit kula jumasung Salindra yen kemakaten namun tansah derek lampah panjenengan pangapunten ingkang kathah supaestu panjenengan yen ono ngasani Gusti kekaret jagat dipun pamipun panjenengan yoso pemetan panggonan wonten ing Italia saged wonten karampungan
Tuhan